Guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama saya Sutini Neyeng, Neyeng TV, Neyeng Wong Galek Lur. Nah, gimana ke? Cuaca baru sekeso udan eh. Saya kira alhamdulillah lekas cuerah. Ingin cek maksudul, sing lagi petan karo yuten. Oke, yeah. Maksudul petan karo yuten. Mesti karo rasan-rasan. Lagi saya arep panas lur, ke tisu demiram. Delok maksudnya yang lagi pe tan. Kue nak tu mana wo? Rambut putih. Masa saya nak rambut putih. Si tak lori. Mas masa burung mak? Wes. Masa wo? Jangan buncis. Bangka buncis, yuten buncis. Aku menjan bobor titik ngono kae. Godhong telo sak tekem. Sesekesok nyekat sayur ya renek. Bingung gak kejam. Iya. Yes. Pendi. Apa nang mule? Rambut e doang len. Lur, arep nyapong ini udan-udan. Sing penting sudah masak arek leleh-leleh harus tengok-tengok repetan. Ngantuk-ngantuk liar-liar nang di petan e. Kowe dhewe wis ndelok purung mak filmmu sing mendem cupung de. Aku urung ya sing selamatan. Sing selamatan ya esuk minggu. Dik esuk minggu. Oke, sengunglung wis peteng neh. Lekas saya arep cemleret. Jan iki mangke jan sekesuk ndak tenang. Mas Karni karo bapak is ora kerja. Lagi ora mancing. Ora, kemarin wong kerja lur. Udan ayo sekesuk. Ngenteni di WA ket maning bose rung di WA berarti rung enek. Rung enek pasien. Gumbal liar ditokne ya eman-eman kok kadung ditokne udan neh. Kok panas neh. Wis bene sing penting ngene iki wis padha paringi sehat kabeh. Ayu, Bayu na. Rene ayu na. Ayo makan-makan na. Ndi, iki lho nya, sapanan Bayu. Yu ayo. Halo Yu, Reneo makan-makan bakso iki lho. Telung mangkok isaan bubo talung pone ini kene. Ayo Reneo dipangan. Kaya Dimas bareng ndang sat-sat kayak padha munggah kita Dimas makan bersama. Jereke padha arep anu lho, arep makan-makan karo Mak Sodol, arep apa? Mukbang, ndang. Diket sing pengen mukbang. Jalan pitik. Kayang kowe ora kerja e. Pondi ketok wis dolan e. Unyeng-unyeng iki sepanggah. Kalau ndok ayo ngerah kar sene lho. Ayo aku mau. Yo rono. Let's go. Jajan ya adem-adem yo es. Sopo? Tin. Lambian apa raro ta, Mak? Ya ro. Unyung-unyunge loro. Menda, saiki yo ketok loro no? Iya. Iku ten unyung-unyunge loro anake Mak Delir e. Musak loro unyung-unyunge. Hello rayangku, ora kerja. Bu ngidul montoran ngono. Napa ora kerja iki ya? Napa ya ora kerja ya? Cito, mbo yo. Ketok wis ae. Lah melok anu karo Mak Dul lho, melok apa jenenge?
Melok jangkreman, melok ngibah karo mak sodol. Melok ngibah iki lho. Arnya apa nek ning omah ki ya adem lho mlungker malan ki. Ya ngeruk tengok-tengok. Kemulan. Kemulan. Penanya wah. Kemulan. Dia ra punya tamu kemulan. Penai kemulan lur jere. Iki ge sarep udan nek. Ini panas. Turung di WA ya. Turung ini. Aku saneh. Udan. Diganggu sawa. Papa. Tak kira diganggu papa di lingo. No tak kira. Udan kalau duduk. Dengi. Pokoknya. Man. Atol. Weh. Anumu ini fanmu mak liwat. Pak Siman. Siman. Siman Juntak. Oleh jenenge wong e jenenge abang. Enak angin ini kok terus terang lho paling. Sing delok piye to sing aku tuku. Sing delok kok kalau mak wisan. Iki delok iki piro ae. Tulis lho tambah. Tambah ya muka-muka terus oh kasih delok terus. Iki 1,2. Saiki wis 6,000 piye to. Padha seneng karo Yutin, Yutin unik. Acting-e apik saiki sang Yutin. Komeni rek. Oh, iya ternyata maca ni komen, buka lo ngono ki komene bener oh. Ora iso. Ya ora iso Yutin lek kon buka HP ora iso. Ile dijawab ya Ten ya. Bisa aku TikTokan to. Pil malah TikTokan pinter. Ya anu e. Ora buka TikTok. Heh, tak kira lek TikTokan lho wong joget-joget karo Yayu karo Makdul kae lho ya apik. Yutene TikTokan lho aku kalah lho. Joget-joget karo Makdul. Karo Mbak Yayu karo sapa karo Grandong ge. Nanti Grandong. Rungkat. Entek-entekan Grandong. Wes ya lur ngono ae ya. Aja lali subscribe, like dan komennya. Wes tak tunggu pokoke. Kalau sing sepil bojoku kae lho ning mburi kae lho. Jereke nom tau ero. Ya wes ya lur ngono ae. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.